La tasubbu ahadan min ashabi. Iki dawuhipun Kanjeng Nabi, kuwe kabeh para umat, generasi-generasi penerus, aja pisan-pisan sira iku misui, ngelek-ngelek maring salah satu di antara sahabat. Ya yang manapun, apakah khulafa atau yang lain. Sebab andekan kalian menginfakkan harta kalian emas sak gedine gunung Uhud, iku gak bisa nututi ganjarane sahabat yang hanya menginfakkan satu mud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ajba'il ulama'il amilin an-nahdiyyin wa waffaqana lil iqtida'i bihudahum fi kulli waqti wa hin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin alladhi arsalahu ila jami'il alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadratil ulama wal masayikh wal habaib, hadirin sedaya ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah bilih wonten ing wekdal dalu menika kawula lan panjenengan tansah pinaringan sehat wal afiat, saged nderekaken rawuh wonten ing menika panggenan saperlu nderekaken tadarusil Quran saha pengaosan wonten ing dalu menika. Walaupun di saat menika kita sedaya masih berada di dalam situasi pandemi corona ingkang ngantos samangke tasik dereng dipun icalaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugia kawula lan panjenengan di dalam melaksanakan siam Ramadan menika pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, dipun selamatkan dening Allah Subhanahu wa taala saking virus corona sehingga kula lan panjenengan saged melaksanakan siam sampai dumugi sempurnanipun sampai Idul Fitri. Salawat salam mugi kunjuk dateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kanthi salawat salam menika kula lan panjenengan saestu Termasuk umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang leres-leres mahabbah lan cinta dhateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mahabbatur Rasul menika merupakan hal yang sangat penting, bahkan merupakan hal ingkang wajib bagi kita setiap muslim. Sebab mahabbatir Rasul menika merupakan syu'batun minal iman, merupakan salah satu kesempurnaan iman lan kawula panjenengan sedaya. Dateng setunggalipun hadis ingkang sahih, Kanjeng Nabi ndawuhaken, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Rawahul Bukhari. Datang hadis menika Kanjeng Nabi dawuh, la yu'minu ahadukum, ay la yu'minu ahadukum imanan kamilan. Tidak akan sempurna iman kalian hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi, sehingga ingsun Kanjeng Nabi luwih kasenengi tinimbang awak dhewe. Dados untuk supados kula lan panjenengan benar-benar iman dengan iman yang sempurna, menika kita mahabbah, demen dhateng Kanjeng Nabi, ngungkuli remene dhateng badanipun piyambak. Artasipun kita tidak akan napa nggih ngiman badanipun ketika badan kita diperintahkan oleh Rasulullah, diajak oleh Rasulullah untuk melaksanakan perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Menika merupakan salah satu bukti bahwa kula lan panjenengan saestu iman dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek dereng saged ngaten nggih berarti iman kita menika tesik dereng sempurna. Tasik perlu dipertanyakan. Sudah sempurnakah iman kula lan panjenengan? Terus menika menjadi sebuah ukuran dateng sempurna lan botene iman kita. Dados nek kita nika diperintah Kanjeng Nabi kok isik mengka-mengku, kok isik semoyo, niki berarti iman kita menika masih perlu dipertanyakan. Mila ceritanipun zaman para sahabat, menawi Kanjeng Nabi menika perintah apapun, bahkan seberat apapun, Kanjeng Nabi perintah datang sahabat untuk berangkat jihad fisabilillah. Sedaya ingkang boten makdzur menika sampi ngestokaken berangkat dateng Kanjeng Nabi. Menika sebuah bukti bahwa napa ahabba hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Boten badhe ngiman badanipun ketika Kanjeng Nabi mengharuskan badan kita harus dicurahkan tenaganipun untuk jihad fisabilillah. Kantun kita menika bertanya dateng badan kula lan panjenengan. Apakah kula lan panjenengan menika sampun saged ngaten apa dereng? Nika untuk muhasabah dan mengukur sepinten iman kula lan panjenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wa malihi, langkung remen daripada harta benda yang kita miliki. Artasipun ketika Rasulullah menganjurkan kepada kita untuk menginfakkan hartanipun fi sabilillah, kita mboten ngraos iman. Niki sebuah ukuran sepinten iman kita. Nek kita menika tasik ngraos iman, mengeluarkan hartanya demi untuk melaksanakan perintah agama, maka berarti iman kula lan panjenengan menika tasik dipertanyakan. Tiang lumrah niku terkadang nggih nuwun sewu nggih mboten sedaya. Kadang niku zakat mawon tesik dinyang. Napa malih sedekah sunnah. Zakat niku tesik dinyang. Nggih duka teng mriki wonten sing ngenyang zakat napa mboten? Zakat niku lan pun sak enteng-entengan 2,5% menawi zakat tijarah. Niku kadang tasik dipun nyang. Kadang niku mereka memahami mahiyat tijarah. Niku difahami dengan kefahaman yang sempit. Ngertine tijarah niku dagang, dodol di pasar, dodol di toko. Mboten mangertos mahiyat tijarah. Menawi bapak-bapak ingkang pernah datang pesantren, insyaallah niki rata-rata pernah teng pesantren nggih. Nggih, mungkin panjenengan duka tesih emut napa mboten dateng fikih menika at-tijarah. Hiya taqlibul mal bil muawadati li ajli ribhi. Molak-malikaken harta dengan iwat ganti yang bertujuan untuk mencari keuntungan. Menika at-tijarah syar'an. Menawi kula lan panjenengan memahami at-tijarah dengan takrif yang diberikan oleh ulama, maka insya Allah kegiatan-kegiatan usaha yang masuk dalam kategori tijarah niku kathah sangat. Tapi terkadang tiang niku ngertose tijarah niku mok dodol di pasar, di toko. Tapi yang lain tidak diartikan itu tijarah. Mila nggih tiang dusun nggih kadang niku tangklet nggih. Nek tiang kudusan mari pun do paham nggih soalé rata-rata keng pesantren. Kados misalipun usaha selipan misalipun. Niku lah wong memahaminya itu bukan dagang. Tapi kalau kita fahami dari mahiyat tijarah, taqlibul mal li ajli ribhi menika itu akan masuk, sebab tiang usaha nyelep menika panjenengan tangkleti mesti nawaitunya nyambut damel, nggih to. Di sana dia mengeluarkan modal kangge napa, bayari napa, pegawai, kangge tumbas solar, dan diperhitungkan kalau nanti tiap kilo kita jual sekian, kita pasti untung sekian. Iki artinya kan taqlibul mal li ajlir itu. Seleb niku termasuk bagian daripada tijarah dan itu akan kena apa, zakat tijarah 2,5%. Ini kadang tiang niku mboten paham. Sebab roy tijarah niku dagang. Malih kula niku nate ditangleti tiang niku. Kula niki nyambut damel nanem telo pohung niku, pirsa nggih. Wong kota nggak tahu roh telo. Nek kula tiang desa. Terus niku tangklet, niku wonten zakate mboten? Nek teng fikih lak sing wonten zakate lak pantun. Niku piyambake telo lak mboten wonten zakate. Kula ngaten nggih. Nuwun sewu, menawi telo niku mesti mboten wonten. Terus zuruk niku lak namung al arus, al bur, asyair dan sebagainya. Jadi telo niku mboten wonten. Tiang kula tanglet sakniki ngaten, kula tanglet jenengan, jenengan niku nek nanem telo niku niate napa? Nggih nyambut damel. Mboten kula padang piyambak. Lah sekarang nandem telo niku lak mesti wonten biaya nggih. Kita tuku napa, wini bibite, mangke mocok maculaken, mangke dan sebagainya. Ketika nanti sudah sekian bulan, mungkin 8 bulan atau 1 tahun, akan kita jual juga akan kita perhitungkan. Nah, kira-kira per kilo itu sekian, 1 hektar sekian ton, misalnya leku nyewa tegal sekian, pocaknya sekian, oh kira-kira aku isih untung sekian juta. Niki kira-kira masuk tijarah mboten? Kula tanggal nggih niki nggih nek zakat telo mboten, dados zakat telo niku mboten zakatul ain tapi zakatut tijarah. Nah, teng Kudus kan kathah nanem napa, tebu nggih, teng Kudus Leran niku. Nggih nek zakatul tebu niku panci mboten wonten. Tapi kan beliau-beliau yang nanam tebu niku kan nawaituna nggih nyambut damel. Maka napa, tumbas bibit dan sebagainya. Nanti ketika sudah 1 tahun dijual pasti dia akan memperhitungkan. Iki nek sak hektar payu sekian, mau kalau aku maca semene, iki nek gak regane semene kira-kira aku rugi, gak untung. Iki lah masuk dateng napa? At-tijarah, karena di sana ada unsur taqlibul mal li ajlir ribhi. Niki ingkang perlu kita pahami. Jadi sampun ngantos santri ke pesantren memahami fikih hitam putih, oh tebu iku gak ono zakate. Niki dados bahaya niki nek santri marai wong Islam do medit nggih ngeten niki, kadang memahami fikih niku pahami hitam putih, tidak dipahami secara luas. Terus niki wonten napa nggih? Bahasa sing rada keren sithik, zakat profesi. Kula niku nate pas workshop masalah undang-undang zakat sareng kalian ketua-ketua MUI niku kula dipurugi enten salah satu ditanggeti, teng fikih niku napa wonten zakat profesi? Nggih memang kalau kita memahami fikih secara hitam putih, secara tekstual mungkin nggih kita mblebek golek. Mahia zakatul profesi itu tidak ada. Memang bahasanya lain. Tapi menawi kula lan panjenengan menika memahami dengan baik, insya Allah zakat profesi itu sudah ada di dalam fikih salaf. Kados tenggini napa? Mauhibatu Dzil Fadli. Ini karangan Kiai Jawa, Kiai Mahfud At-Tarmasi. Begini, bab zakat menika wonten salah satu di antara bentuk tijarah menika ijaratun nafsi. Ijarah niku maknanya nyewakno, nafsi niku awak. Nyewakno awak itu bagian daripada zakatut tijarah. Terus nyewakno awak niku kan cara sama kayak profesi. Seorang konsultan niku kan piyambake kan konsultasi sekian menit itu sekian ratus ribu, napa konsultasi bangunan konsultasi niku lak regane lak larang kan. Nek konsultasi fikih tenggene kiai ora bayar. Nek konsultasi bangunan tenggene insinyur niku sak jam mungkin sekian ratus ribu. Nek konsultasi hukum tenggene kiai niku gratis. Ngoten mawon jarang sing purun takok. Terus niku masuk dalam kategori napa, ijaratun nafsi atau zakat profesi. Seorang dokter demek-demek napa pasien dadani ini kan zaman sampai kan orang kan 100.000 niku dokter spesialis. Ini kan juga masuk dalam ijaratun nafsi. Dados niki cara ijaratun nafsi niku lek diterjemahkan dalam bahasa sak maka kan itu sebuah profesi yang diijarahkan kepada pasien, kepada konsumen. Dados pramila panjenengan mungkin pernah di pesantren memang nggak tahu ninggur. Ana segene mahia zakatul profesi niku mboten wonten. Tapi ijaratun nafsi niku wonten, itu masuk dari dalam kategori at-tijarah. Jangan pirsani dateng Hamisi Mauhibah nika wonten. Dados salah satu napa bentuk tijarah niku ijaratun nafsi. Lajeng mungkin yang perlu kita fahami malih kan dari kata-kata taklibul mal. Mal itu tidak harus berupa ain. Sebab nggih wonten sing iskalu. Itu mana taklibul mal, malnya mana? Niku datang Muhibah menerangkan bahwa mal itu tidak harus berupa ain. Tapi mal itu bisa berupa manfaat. Terus manfaatun nafsi, kita memberikan keputusan, oh ini sakit ini kan itu kan manfaat yang diberikan kepada obatnya ini. Jadi ini bagian daripada jadi mal yang berupa al manfaat. Kula niku tesih emut, kula niku nate bahsu teng Jawa Tengah teng pas teng Medan niku teng Bluro geger masalah nika dados napa zakat profesi. Niku wonten ingkang muskil kalau profesi itu dikatakan tijarah itu malnya di mana? Ini yang harus kita pahami, mal itu tidak harus berupa ain. Bisa mal itu berupa ain, arto dan sebagainya, bisa berupa manfaat, manfaatun nafsi. Terus inilah nopo yang sekarang wonten istilah zakat profesi itu sebenarnya di dalam fikih klasik itu sudah ada, cuma tinggal mungkin kita di dalam mengalih bahasakan niku ampun ngantos kita niku pasif nggih. Terus ijaratun nafsi ini insya Allah itu arahnya kepada zakat profesi. Terus kathah di antara kegiatan-kegiatan yang arahnya untuk Mencari keuntungan itu masuk dalam napa, at-tijarah. Jadi sehingga kegiatan-kegiatan masyarakat yang mengarah kepada mencari keuntungan yang halal meskipun itu di sana masukipun dateng apa, zakat tijarah. Dados pramila dalam memahami hadis la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi. Dados kita harus napa, lebih cinta kepada Rasulullah, lebih cinta untuk mengikuti perintah Rasulullah daripada badan kita, daripada harta kita. Jadi saking menika terus kalau kita bisa memahami bahwa begitu luas makna at-tijarah, maka kita harus sadar untuk napa, melaksanakan perintah Rasulullah inggih menika az-zakat, baik itu zakatul tijarah ataukah zakatul ain. Nek zakatul ain mungkin memang itu sangat terbatas nggih. Az-zuru mungkin al-an'am, tapi at-tijarah menika nggak ada bentuk ingkang macem-macem, termasuk ingkang samangke nembe ngetren niku zakat profesi. Niku masukipun dalam zakat tijarah. Lah, kaifiyahipun menika wonten dhateng fikih, dados tinggal bagaimana menghitungipun menika insyaallah dhateng fikih sampun dipun jabaraken secara luas. Dados sebagai napa nggih, bukti bahwa kita menika ahabba min nafsihi wa malihi. Kita kedah ikhlas manah kita untuk menginfakkan harta kita demi untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka wonten setunggalipun cerita Sayyidina Utsman nika sahabat Rasulullah ugi termasuk salah satu khulafair rasyidin. Ketika napa Ghazwatil Usrah utawi Ghazwati Tabuk, dikenal dengan Ghazwatil Usrah karena perangan yang di situ mengalami situasi yang sangat sulit. Terus napa Ghazwatu Tabuk menika pas wekdalipun wekdal napa nggih, wekdal ketiga, wekdal radi paceklik, jarakipun tebih. Terus Madinah sang dumugi Tabuk menika antawis 200 kilometer, kendaraane unta, bahkan mlaku sikil. Sebab di zaman Ghazwati Tabuk menika dikenal Ghazwatil Usrah karena nggih menika wayah radi paceklik, angin. Menika dipunceritakan dalam sebuah hadis ketika Rasulullah menika mengumumkan dhateng sahabat untuk pengumpulan dana. Maka kathah sahabat sesuai dengan kemampuanipun ngaturaken dana dalam persiapan Ghazwati Tabuk. Sayyidina Utsman untuk pertama kali beliau emut kula menika ngaturaken dana 100 dinar, insyaallah menawi mboten kelintu. Sampun kempal, ternyata dereng cekap. Lajeng Kanjeng Nabi ngumumaken malih untuk pengumpulan dana. Untuk yang kedua kalinya menika Sayyidina Utsman yang pertama kali menika 100 dinar. Yang kedua kali menika beliau ngaturaken 200 dinar, dipun tingkataken. Teras pun kempal dereng cekap, untuk yang ketiga kalinya Kanjeng Nabi mengumumkan malih untuk pengumpulan dana. Maka Sayyidina Utsman Kanthi ikhlasipun manah ngaturaken danya 300 dinar. Niki menunjukkan betapa Sayyidina Utsman di dalam napa ngestokaken ahabba ilaihi min malihi. Nek kira-kira tiang lumrah nggih, kula nyontokaken tenggen kula piyambak. Nek kira-kira ana panitia pembangunan masjid. Pertama datang tenggene panjenengan. Satu kali mungkin keluar 1 juta. Sekian bulan sik durung cukup. Teko maneh panitia niki kira-kira ditambah napa disudoni? Nggih, nek tiyang lumrah kan satu kali mungkin 1 juta, dua kali mungkin sudah menurun. 500 ribu ini sih lumayan. Mangke urung cukup ketiga kalinya. Niki kira-kira medun piro? Nek isih kira-kira 100.000 sik lumayan. Nek sing metu bolak-balik panitia masjid. Wis ngremeng gak metu apa-apa nih. Niki tiang lumrah. Niki menunjukkan betapa napa nggih lemahnya imanipun. Sehingga masih merasa iman. Toh janjane sing nomah isih pirang-pirang niku. Kadang gue alasane maki urung panen, kaya paceklik bolak-balik panitia masjid. Kadang wis gak metu duit isih gremeng. Sayyidina Utsman mboten ngaten. Pertama 100, kedua mundak 200, ketiga mundak 300. Niki imani para sahabat. Kinten-kinten jenengan saged ngoten mboten? Nggih, upami kok mboten saged ngoten nggih, kita merasa bahwa kita ini masih kurang dan jauh imanipun di bawah para sahabat. Mila kita niku kedah hormat dhateng sahabat, cukup ngelek-ngelek sahabat. Terus itulah napa salah satu contoh betapa kuwate imane para sahabat. Kok upamine kula panjenengan iki dados sahabat Kanjeng Nabi zaman dahulu. Niku kira-kira nggih perjuangane Kanjeng Nabi niku gak jadi. Kon perangan ya wedi, kon ketono duwite eman-eman. Tapi sahabat riyin mboten ngaten. Berani mati. Berani mengeluarkan uang. Nggih, saniki sing berani mati tunggal kalih bareng wani bom bunuh diri niku kan wis gak bener niku. Dados nggih walaupun itu berani mati bom bunuh diri, tapi kan itu tidak sesuai dengan aturan Islam. Kan kita tidak boleh niku. Walatul kubiaidikum ila tahlukah. Terus ketoke nggih sepintas wapik jihad fisabilillah bom bunuh diri, tapi jihad ini mboten ngaten parake. Kadang malah sing kena niku tiyang Islam piyambak. Niki napa masyaallah kiyati imane para sahabat. Maka dengan imannya sahabat yang begitu kuat, berhasillah perjuangan Rasulullah hanya sekitar 23 tahun. Berhasil Islam menyebar ke seluruh penjuru dunia. Ini karena kuatnya imane ra sahabat. Tidak iman mengorbankan napa badanipun, tidak iman mengorbankan hartanipun untuk sabilillah. Terus pramila dalam setunggalipun hadis menika Kanjeng Nabi wanti-wanti la tasubbu ahadan min ashabi. Iki dawuhipun Kanjeng Nabi, kuwe kabeh para umat generasi-generasi penerus, aja pisan-pisan sira iku misui, ngelek-ngelek maring salah satu di antara sahabat. Ya yang manapun, apakah khulafa atau yang lain. La tasubbu ahadan min ashabi. Ahad menika lak min siyaghil umum cara cara teng pesantren ya, siapapun, apakah Sayyidina Abu Bakar, apakah sahabat sing cilik-cilik, kalau itu ashabun Nabi jangan sampai dielek-elek, aja sampai dipisoi. Terasipun hadis menika fa inna ahadakum law anfaqa dhahaban uhudan lam yudrik mudda ahadihim wala nasifahu. Sebab andekan kalian menginfakkan harta kalian masak gedini gunung Uhud, iku gak bisa nututi ganjarane sahabat yang hanya menginfakkan satu mud, bahkan separuh mud. Niki betapa jauhnya nilai infak. Lah, nilai infak itu akan melihat sepinten ikhlasipun al-munfiq. Terus berarti dengan kuatnya imannya sahabat, maka akan menimbulkan ikhlas yang begitu kuat, sehingga sakmut yang diinfakkan oleh sahabat itu nilainya lebih besar daripada masak gunung Uhud yang diinfakkan oleh selain sahabat. Ini berapa kali nilainya? Kenapa seperti itu? Sebab nilai infak itu akan disesuaikan dengan ikhlasul munfiq. Maka dalam melipat gandaan pahala, nika lak teng Quran napa wonten satu ayat man jaa bil hasanati falahu asru amsaliyah. Barang siapa melakukan kebaikan satu maka dia akan mendapatkan pahala 10 kali lipat. Tapi di ayat lain nika teng gini surat napa kula masalul ladina yunfikuna fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Dados daya ayat menika menggambarkan dados orang yang menginfakkan hartanya untuk sabilillah niku bagikan orang menanam satu biji. Satu biji itu akan napa tumbuh napa satu tumbuhan yang punya anak 7. Yang 7 itu akan menumbuhkan 7 ulen-ulen, tiap ulen menika wonten 100 habba. Atasipun dados nilenipun 700 kali. Bahkan di ayat lain wallahu yudhaifu nika bighairi hisabin, tanpa ada hitungan. Kenapa ayat itu seperti itu? Menika ayat itu bukan ta'arud antara satu dengan yang lain, tapi ayat itu menunjukkan bahwa pelipat gandaan pahala infak itu akan disesuaikan ikhlasul munfiq. Nek ikhlase mung sithik nggih kira-kira 10 kali lipat. Nek rodok kuat maneh niku 700 kali, kuat maneh tanpa hitungan bighairi hisabin. Kados infake napa sahabat yang digambarkan oleh Rasulullah, satu mud itu tidak bisa diimbangi dengan infaknya yang lain gunung mas sak gedini gunung Uhud. Niki betapa napa sempurnanya imane para sahabat. Sampai Kanjeng Nabi wanti-wanti la tasubu ahadam min ashabi. Pramila kok wonten tiyang Islam kok mentalani misai sahabat. Nggih, mugi-mugi wonten Kudus mboten wonten tiyang Islam sing misoi sahabat. Tapi wonten kelompok-kelompok yang menamakan Islam, tapi bahkan termasuk salah satu ritual mereka niku misui sahabat. Misuhi Sayyidina Abu Bakrin, misuhi Sayyidina Umar. Bareng masuk dalam acara ritual mereka. Niki adalah sebuah kelompok yang jelas-jelas itu keluar dari ajaran Rasulullah. Niki yang perlu kita pahami. Nggih, kita mboten badhe nyebut kelompok apa, jenengan mungkin pun paham piyambak insyaallah. Nek ana kelompok Islam kok gawe ni misuhi sahabat, bahkan sing dipisuhi iku gak sahabat cilik-cilikan, Abi Bakrin, Sayyidina Umar. Bahkan itu masuk dalam acara ritual mereka. Niki jelas sudah keluar dari ajaran Islam. Itu bukan Islam lagi. Wis wani nentang dawuh Kanjeng Nabi la tasubbu ashabi. Niki sempurnanya napa imane sahabat. Terus dia napa tidak iman menggunakan badannya untuk sabilillah, tidak iman menggunakan hartanya untuk sabilillah. Terus ahabba ilahi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain. Niki sebagai ukuran sepinten iman kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus menika saged napa kangge ngrayang badan kula piyambak sepinten mahabbah kita dhateng Rasulullah. Itu akan menunjukkan sepinten iman kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus menawi tesik setengah-setengah nggih iman kula niku napa? Tasik setengah. Terus perlu kita menika terus berusaha untuk meningkatkan iman kula lan panjenengan sami. Jangan merasa menepuk dada, aku wis ngamalku akeh, aku ahli mulang, ahli jamaah, ahli tadarus dan sebagainya. Terus sampun kados ngaten, terus kita bisa melihat sepinten iman kita menika dengan melihat sepinten mahabbah kita dhateng Rasulillah. Niki sebagai ukuran. Terus menawi kita dereng saged sepenuhnya ahabba ilaihi, nggih kita harus berusaha napa ningkataken iman kita kados pundi nggih kados menika menawi panjenengan tasih sekolah mungkin teng TBS, mungkin teng Utsiyah. Nika rak wonten teng pelajaran akidah teng Jaharatut Tauhid, nate ngaos nggih Jaharatut Tauhid. Nika lak wonten warud jihad ziyadatul imani bima tazidu taatul insani. Tasih emut nggih. Nggih nek mboten emut kula emutaken. Teng akidah ingkang kita pelajari dhateng sekolahan menika wonten teng bait panjenengan padosi teng ngene Jaharatut Tauhid warud jihad ziyadatul imani bima tazidu taatul insani. Artasipun memang ada pro dan kontra antara para ulama mengenai apakah iman itu bisa naik dan bisa turun. Tapi ar-rajih niku warud jihad ziyadatul iman. Ar-rajih bahwa iman itu bisa tambah dan bisa berkurang. Lajeng kurangnya kenapa? Niku bima tazidu taatul insani. Iman itu akan bertambah kuat ketika apa taatul insan itu semakin bertambah. Dados pramila saking menika menawi kita dengan melihat hadis la yu'minu ahadukum menika kita belum bisa betul-betul wau ahabba ilahi min nafsihi ila akhirih, nggih monggo kita tingkatkan iman kita dengan meningkatkan ibadah dan taat kula lan panjenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih menika wonten ing wulan Ramadan ini kan nalika kita napa ibadah napa dipun tikel-tikelaken ganjaranipun dening Allah Subhanahu wa taala. Kita tingkatkan ibadah kita lan taat kita dhateng Allah taala. Napa malih menika dhateng napa 10 hari yang terakhir. Nika nek cara kuno zaman Rasulillah menika menawi sampun mlebet 10 hari yang terakhir Nika Kanjeng Nabi ngestokaken napa, iktikaf teng masjid mboten kundur mulai malam 21. Nika terus njungkung iktikaf dhateng napa, masjid nggih perlu menika. Kanten kan di 10 hari yang terakhir menika kan ada kemungkinan besar wontenipun apa, Lailatul Qadar. Ingkang dateng menika Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Terus ibadah di waktu menika langkung sae dari alfi syahrin, mungkin 80 tahun lebih pahalanipun. Toh kita umur 80 tahun niku pun arang-arang, sakniki tiyang umur 40 tahun pun penyakitnya kebak. Niku lebih baik daripada 80 pinten niku, 1000 bulan. Niki pahala dari napa, ibadah fi Lailatul Qadri. Mila zaman Kanjeng Nabi dan ugi dipun terasaken para sahabat dan para ulama menawi sampun ngancik 10 hari yang terakhir. Niki sami ngestokaken iktikaf. Jenengan kinten-kinten saged iktikaf ping pinten niki? Kadang jamaah teng masjid mana rasa-rasen. Zaman Kanjeng Nabi nika mboten kondur. Terus mulai 21 sampai nggih. Sementara tiang-tiang sepuh-sepuh rumiyin menika nggih sami ngaten. Kula niku nggih menangi niku panjenenganipun nggih. Kula niku mboten nate mondok tebih. Kula niku ngaos kalian bapak kula piyambak, Kiai Muhammadin, menika menawi sampun tanggal 21 menika ingkang kula tingali, terus menawi jarang kondur. Terus menawi jamaah subuh menika terus mboten kondur ngantos mangke jam 10. Kondur sekedap jamaah duhur, terus mangke ngantos asar. Asar kondur, terus bakdo buka mangke ngantos dalu. Nika ben dinten. Nika nggih mboten utuh sedinten, tapi beliau lebih banyak di masjid daripada di rumah ketika tanggal 21 ke atas. Menawi dalu menika istilahipun wonten napa nggih, salat menawi ingkang dipun lampahaken kalian Kiai Muhammadun menika santri dipun ajak salat dalu. Menika ingkang dipun salatut tasbih. Salatut tasbih kalian salatul hajat. Nika lak wonten setunggalipun hadis ingkang panjang dianjuraken dados salatut tasbih iku nek iso dilakukan tiap hari. Nek gak iso pendak dina pisan, nek gak iso saulan pisan, nek gak iso setahun pisan, nek gak iso paling ndak saumur sepisan. Mpun nate dereng jenengan salat tasbih? Nek tenggene biasanya tenggene pondok thariqah menika nek Jumat kadose wonten nggih salatut tasbih. Kadose wong kula mboten nate teng pondok thariqah. Cuma kadang yang menjadi pertanyaan niku nggih wong jenenge wong akeh. Tapi bapak kula niku biasanya salatut tasbih dalu niku dilakukan berjamaah. Nggih niku kadang wonten sing cethuk lho, salat tasbih nak salat sunat mutlak kok jamaah, ono ganjarane ta ora? Bah niku kathah pertanyaan. Nggih memang salat tasbih menawi panjenengan pirsani dhateng fikih niku termasuk sunat mutlak allati la tusannu jama'atan. Tapi ketika dilakukan berjamaah, kira-kira oleh apa ora? Niki ugi wonten pro dan kontra antara ulama. Nggih pun ngaten niku, nek masalah yang tidak mansus fil Quran wal fil hadis menika mesti wonten pro dan kontra. Nika wonten sing mengatakan jawaz. Wonten sing mengatakan makruh. Oleh ganjaran apa ora? Nggih wallahu a'lam, iku Pangeran. Nika wonten menawi panjenengan pirsani tulisan Imam Suyuti insyaallah tenggene Sab'atu Kutubin Mufidah. Nika dibahas tuntas hadisnya, termasuk jamaah oleh apa ora. Tapi ulama ada yang mengatakan memang tidak disunahkan jamaah, tapi dari sisi itu taklim. Jadi untuk menyemangati. Masyarakat ben gelem. Itu di sana ada unsur napa, ta'awanu 'alal birri wat taqwa, terus dari sisi itu ono ganjaran. Ganjaran ora min haitsu tusannu jama'atan, tapi min haitsu annahu, jadi apa nggih, untuk menyemangatkan masalah. Soalipun kon nglakoni dhewean kadang rasa-rasa. Nggih. Kula piyambak niku kadang nek dhewean waras-warasan, tapi nek bareng-bareng akeh niku rasane iso. Nggih, panci imane tiyang lumrah nggih. Gelem jamaah bareng-bareng pun lumayan nggih, daripada dhewean juga gelem. Jamaah ya gak gelem kan ngewo ya. Terus niku wonten sing, jadi dari sisi itu menyemangatkan orang untuk ini, di sana ada unsur ta'awun 'alal birri wat taqwa dan dari sisi itu wonten ganjarannya. Terus pramila nggih, nuwun sewu, kadang tiyang niku sok seneng gegeran. Wis gak gelem jam tasbih, ana wong salat tasbih diomeli, salat tasbih kok jamaah. Ya ora gelem, nek jare kula, kowe ora gelem ya silahkan, ora usah ngomel. Dadi menawi wonten ingkang nindakaken nggih silahkan. Nek sing gak gelem ya silahkan. Wong barang sunat dilakoni nggih langkung sae, kok ya ora apa-apa, ora usah gegeran. Kadang santri niku seneng gegeran. Lho, asale kulino gegeran nek bahtsul masail ya. Kadang teng desa ana kancane sing gak cocok diomeli. Niku mboten sae niku. Dados nek jenengan kersa nggih monggo. Nek mboten nggih gak usah ngomeli sing nglakoni lak ngoten nah. Niku pun paling apik. Terus gak gelem nglakoni, ngomeli wong sing nglakoni malah ora genah kabeh. Nggih, pramila monggo, dados dalam 10 hari yang terakhir menika kula lan panjenengan sami sareng-sareng ningkataken anggen kita napa, taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alangkah baikna napa, nek dalu kersa nderekaken tahajud dalam rangka mapak Lailatul Qadar dengan harapan pikantuk napa, khairum min alfi syahrin. Jadi nek gak gelem ya aja moyoki, ngoten mawon nggih. Nggih, matur nuwun, ngaten ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi saged bermanfaat dhateng kula panjenengan, saged ningkataken iman kita lan ibadah kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nika sampun kantun pinten anu poso nika kantun sekedhik sanget. Dalam hadis menika 10 akhir yang terakhir, 10 hari yang terakhir menika itqun minan nar. Allah akan memerdekakan hambanya yang melakukan siam dengan baik saking nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan termasuk hambanipun Allah taala ingkang dipun merdekaaken saking neraka bibarokati syahri Ramadan. Mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.